Selamat pagi 2026. Ayo guys, OTW naik kali. Januari 2026. Enggak berisik ini. Jadi adem. Nah, kilo setekan kali ujuk-ujuk guys. Kali talang ya daerah salah. Yang daerah kono. Prepare becel kepit. Ora cilik-cilik ku wis do renang. Mergo dos lak pengen keceh iki mau. Kaline kalau kayak lah, Masya Allah, pemandangan guys. No. Penting raya gimana? Terus apaan kuwi ning ngono gelas kuwi guys. Kopi. Oh, kayak emak-emak ngombahi sih. Aku bagian nyuting wae nek aku. Bagian nyuting karo ngemil guys. Bapak di sampun neken kesehariannya wong desa guys. Kalau kali nih sahdu. Iki pitu wis jejer mergo arep kumbuah. Walah. Wis 100 lho, padahal urung rampung ning ngombahi. Kan ini lepong. Ben melek jarine. Oke lah, ra apa-apa. Apa kata syahdu. Ayo lepak. Apa yang gue? Walah, jedul gitu loh. Kita nggak boleh paling cerigis guys. Nyelip wae. Nyemplung jarine ngono lak wes kok. La. Iki brutak ki mau guys. Pengkurap cak makrane tandang nyemplung. Loh, Ngilam. Syah bune kok ngene. Iya, Yur. Aku nyonteng pemandangan banyak iki. Kalau aku pemandangannya api koyo ngene guys. Kenapa cerah langit deh. Halo, pembuahannya kayak sak umbruk ngono wis pirang-pirang faktor iki mau. Aku tak gedem dengan mengabadikan kali labung asin dek labung banyak ini guys ini kayak enek sampah nggak boleh lagi ngumbah pit kayak kan ya aku pempaab itu jalur nikah pembel karo wong Italia terus jadi yang jalur resik mentar betulan gede sak motor Soko umbai. Iki mau guys. 6. Kamu pamer sikil. Karo kuwi kalau 3 kilo kae saking gendinge kali nih. Wah, ning tenan kok guys. Kalau viewer bisa ditumbuh. Ben ki andang jare. Jan iki omah nek banyu guys. Ning pirang dening kali. Wis lah.